seneng lan ora gelem ora apa-apa. Kowe gari urip kepenak ana ing dalem ketemunggulan. Mataram bumi utah getihku tak lakoni. Negaraku, bumiku. Upama kok aku utusan kang kowe pancen ora bener, kabeh luput. Ning timbangane kok isih ana klilik sing bakal mengkone dadi rerendheti nggonku dadi ratu. Aku tak jumangkah ning Medyun, tak tantange Paman Rangga Jemena. Iku lah kok kuciwa sebabnya piye? Perang dereng rampung dumadaan rawuhipun jeng Sunan Kalijaga. Kersane Sedaya peperangan dipun sapih Kose jeng Sunan Kali rawuh tindak rawuh wonten ing perang disapih. Injih. Njur Sak sampunipun dipun sapih panjenenganipun jeng Sunan Kalijaga menika ngawontenaken cangkriman Rama. batangan utawa cangkrim. Leres Lah cangkriman iku mau apa? cangkrimanipun werni kalih. Sing batang wong loro, Cangkrimanipun werni kalih. apa bener Janrono? Menika dados seksinipun Jeng Sunan Kali anake cangkriman, cangkrimane werna loro. Terus cangkrimane apa? wadah kalian isi. Wadah karo isi. Nggih. Lah kakangmu milih apa? Sewu, kula menika rumaos wonten ing Madiun. Heeh. Kedadosan peperangan menika wonten ing Madiun. Milanipun kula milih langkung rumiyin Rama. Mergo perang ning tlatah Madiun. Nggih. Kowe milih dhisik. Nggih. Lanjur sing dipilih iku apa? Ingkang kula pilih isinipun Rama. Terus pundi Rama? Apik. Oh, nggih matur gunging panuwun Rama. Aku nek nyawang kowe ketok wingko ning jebul kencana. Matur nuwun Cik Rama. Tembung gampange bathok bolu isi madu. Nggih. Kowe batang isine. Leres Rama. Apa bener? Bener to saya. Kowe batang isine weh. Nggih. Pamake wong bathik wis ketok ring-ringane. Sak dungkapan meneh. Danang Sutawijaya Panembahan mesti sujud ning sukuku. Nek ngono aku ora kleru milih mantu kowe. Injih Rama injih. Sisuk wulan sing arep teka kowe tak resmekke karo anakku wedok putraku. Jangrono ana sing munggah ning pendopo apa? Nggih, mboten klantu. Lanang apa wedok? Pak Westri. Pak Westri. Nek tamune wadon kena. Nggih, Nek tamune lanang aku nyawang wong lanang mandan jelek. cepet nggih. Niki Pak Westri. Wong wedok ora mboseni nek wong lanang mboseni. Rangga keniten Dawuh katimbalan. Jaya padha lenggah tamune sapa ndak pundhutane prisa. Injih, monggo Rama. Nduk genduk menyek kok seru barang. Wong lire aku krungu kok. Kromo. Jenengmu sapa, Nduk? Nami kula pun Nyai Adisara. Sapa? Nyai Adisara. Walah Bapakne. gemblung temenan. Pripun lho? Gemblung temenan. Napane sing gemblung Rama? Ayune Kemendung.
Maksudé ayune ora umum. Nggih. Montor-montor nggih. Ora montor-montor. Napa? Cemaka. Nggih. Asmamu Nyai Adisara. Mas, Kowe kuwi saka ngendi, Nduk? saking Mataram. Ah, Mataram. Kurang ajar. Moto pita wong Mataram iki. Kurang ajar iki. Cangrono. Iki kula Romo. Keniten. Terus pundi? Lan kowe Tajaya padha lungguh. Ning nika mensah Romo. Sing ngomong mungsuh sapa? Yang Mataram. Sing jeneng menungsa kuwi nek apa-apa aja disrambah uyah. Kersanipun Tak pundhutane desa dhisik. Oh, jih. Ngopo, Nyuwun pangapunten saderengipun. Mila kepareng kula marak wonten ngersa panjenengan. Heeh. Saktawit kula nampi dawuh saking ngersa dalem jeng penembahan. Nampa dawuh apa, Supados ngaturaken sekar sepaman minangka tandha panupun panjenengan. Kok ngaturke sekar stamang tandha panumpul tegese piye? Jeng penembahan. Heeh. Iji kersanipun wanci sakmenika antara manungsa wonten ing Madiun. Danang Sutawijaya garwamu nungkul ning ngersaku. Nungkul ning ngersaku. Keniten dawuh Romo. Jangrono Iki kula Romo. lan kowe Tajaya ora kleru ora luput batanganmu ing ngarep. Iji Romo. Kowe milih wujud isi. Teka mangsane Sutawijaya kae utusan garwane ampil jujuk sowan ning ngersaku. Tekan mangsane uga manungkul, Iji Romo iji. Punten dalem sewu Pramanaji. Heeh, ning ngersaku. Iji penembahan. Masa. Nyuwun pangapunten Romo. Heeh, Menapa tes kiat? apane? Nggih, Tanggal jawab. tanggung jawabipun. Tanggung jawab bandaku pirang-pirang kok bingung. Mboten kuat. Jangrono, Keniten, Dawuh Romo. Tajaya, iki wis genah lan cetha. Nek penembahan Senopati kae nungkul. Laknat maksiat bangsa kowe. Wong wedok letek ing jagat panuswaning bumi. Kowe api-api dadi putri suruhan tekan mangsane ngripih aku ngrante mas aku nganti kalan sari lah kok ngrebut pusakaku wujud kala gumarang. Wah, kok kena rangkane. Sifatku pening pelayamu pelayan wong tua. Oh ya, pamanku.
manis bocah sing ayu Dumila. Sare pun apa? Dipun sarakan. Iku jam pira? Jam 3. Hah? 3. Sejam meneh. Dumila. Bapak kendosan napase